Lek. Turumu lho. Piye? Turumu kuwi lho koyo turune setan. Setan ra wedi ndonga. Kudu kuwi turumu, model turumu kuwi lho koyo turune setan. Koyo mangan. Mangan nggo tangan kiwa. Mangane setan. Iki turu sing koyo-koyo mau kuwi. Kelompok ngono kuwi. Yo. Sing bener piye? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini tangannya kene iki bibi miring kanan nah nek wis tak prakis Abu Dzar radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam liwat pas aku nembe turu mengkurep Nabi ngobah-obahake sukune terus Nabi paring sabdo Hei Junaidib turu sing kaya ngono kuwi kaya ta turune para penduduk neraka hadits riwayat Ibnu Majah.